Monggo. Iki anu sik slendro. Kusik. Diselani sik kok yo lek. Niki ana sing ngersake lelagon anu urip taning bapak. Napa, Pak? Lurik Medan. Iya. Nah. Monggo, lurik Medan. Monggo. Ya, diaturke sik. Monggo, iya sa. Monggo, iya Mas Anggit. Monggo. Yo. Monggo, Lur. Yo. Luri ewat kon Medan. Sing agem luri ewat kon Yojo. Medan Yojo. Mbak Fahmi. Kurang seru. Yo, bandike, Bapak. Yo. Terima kasih, Maturun. Enak kanca beksa. Ayo agung lah jane kan. Jenenge wae kearifan lokal. Jadi ya kudu bangga. Modele ya kaya wis mirip dagelan Majo Kluruk. Sik iki kudutane Pak Kades. Lestari kali Kusuma Wijaya. Lestari sik, Lestari. Sinten iki sing nganu? Ayu karo Dini. Ayo. Wong wis minggat nanekno lho. Rawan kabeh. Gini. Wong wis minggat ayo nanekno. Sapa? Lestari. Ya. Bojoe digemateni. Mangga. Iya, diaturke sik. Ya, Dek, aku duwe weling sing wigati kanggo Dek Dini karo Mbak Ayu lho. Nek arep pentas, aja lali nganggo ken parfum ya. Tangan apa banget kuwi ken parfum. Sponsor. Melipir bae. Oh, iki anu kanca-kanca didumi parfum kabeh. Alhamdulillah. Sane mengke kula semprotis. Iki tak kirimke nggo dulurku lanang. Anu Pak Sarmadi nggih. Pak Sarmadi.
Ndang sehat Pasar. Soalnya Boten. Pak Sigit Kodim Karanganyar. Nggih. Pak Sigit. Mangga yo diaturke sik Lestari. Mbak Dini saka Nganjuk, Ayu saka Medion ki do urung dibojo kabeh. Nggih. Wah, Sapa ngerti ketemu jodone nang kene. Amin. Amin ra dibojo dik padha. wah, Mas Bayu, Apa? pikatot salam Sapa? saking Mas Binju. Bose selera pemberani malah rong tau rono. Oh iya, anu ta? Mas Binju, Rencana tok, oke. Pemberani. Wah, komplit Pak Sate ya ada di sana. Ya, Karanganyar ta nggih. Oke. Terus tak selaki rono teman. Nggih, mangga. Yo, Lestari diaturke. Mangga Dini karo Ayu. Mangga. Yo.
piye ta? Apa bedane apa? Suarane apik, Jos. Iya iya wong ora tau ngetokke. Toke apa? Tembunge. Iya. Itu tembung. Ayo getari. Ayo ngene, ngadeg getari. Warati ae nang Sulistya ing warna. Monggo monggo getari. Kakupan iki enggak Mas Blandur mengertosi dan hari